Kowe kok Pakde Gino. Kowe sepoti. disepoti no disepoti. Heeh, sepoti. Ketoprakan. Ketoprakan. Sego Ngenjang Gendho Ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak. Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sapa tanggal 7 iki dilingkari. Oh, tanggal 7. Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, nggih. Nancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insyaallah. Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 26. 2026 Oh, atau 2025. Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh, sing siji Roro Jonggrang sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh, langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa
pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran parat orang ngerti Bandung lanang jagat putra ratu panggih Prabu Damar Maulya aku duwe aji sati Pandawasa Terima kasih Mbak Berdikari sampun dipun dueti. Sebangun Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembahun. Nggih, saya juga sudah. Sekedap. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lamis. Aja lame terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lamis. Heeh, aja lamis. Iso ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lamis lewong. Kalih napa? Apa dideleki ngono aku entek kok meng kuwi kok. Ampun. Oh sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh, Ya wis nek wis ora. ora enak. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet riyen. Oh. Ya sak Aja lamis. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo nganu Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae. Nah. Loh, Iki tak tekan. netizen iki wis kepacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun de lintang? Oh. Dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans lintang pawukir karo emot kae lho. Jane Jeblukan ulang tahun kae lho. jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono iki lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan no Mas. kowe didengarkan kowe. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majake. Nah saiki terus kepiye saiki? Lho, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Ya Dek ya. Iya no. Oke. Meneng enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon burimu wis isan mbokan ora salah. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya heeh. Yo, wis ya Saiki apa ya jalames. aja lamis. Piye to aja lamis? Yo. Nggih, aja lami. Ora ana Banting, Mbak. ya tenggo wae. Jane iki apa ada apa lho jane iki. Heeh. Langsung langgamnya aja ya Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dek Lintang. Lha apa ya aku kuwi picak rumangsamu. Ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng ngono ta. Lha kon nulis tukang pijat. Tenanangang senengane kok.
ramune. Wis ora apa. Aku ke karang Mas ya. pripun? Ora sida duet. Mau dereng siap lah kula niku di apa jenenge dicating Pak De Putra Tigare Genopolado niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke nggih. Ya kok malah ketekan berarti Bapak Putra. ana apa jenengan pripun? Dalam? Pripun? Dadakan nggih berarti Bapak Putra Tigari niki wau. Oh, 3 3 hari. hari loh. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tanggal turu menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah, sampai rumah menghafal ning kok ora mlebu-mlebu. Menghafal ki nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Galak-galak galak-galak. Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Iya. ngapalke. Bengine iki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Niku wonten latihan. Kagem benjang tanggal 7 itu. Ya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur enggak sempat ngehafalin lagi. Enggak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan. Jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Ameng entuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Pengen tok kuwi tok. Lah ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwi tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis sah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Kapan? Ning kapan ya? Sesuk meneh iki kapan ya? Sesuai banget nih ketoke rono e, ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kanton Lewung Budhe Prastiwi. Oh, Kanton Lewong. Ayo ning ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Mbak Oh, Lintang. nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting barang. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo, Mbak wis Anting. dermemeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko lak ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho, Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sing kira-kira ngantuk sapa? Rasan mau wisan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana Ya Mbak Antil. Mbak Anti. Kok njuk melu-melu Mbak Antil. Nggih, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki janes bubuk iki ya ampun. Ayo. Goleke Cahayu. bantal kono. Ayo to. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene sing ngantuk, aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Sing ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ora ngantuk mimpin berarti. Waduh. Ibu ngantuk, Mas. Mboten, aku petah melek kok nduk. Ah berarti Ibu mimpin. Oh. Iya wis wong papat. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewung. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Utere. Wis lali iki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til, anu jatil ting. Baru Monggo. Yuk. Ting ting ting. Ding ding ding.
Sapa, Ding? Aku mau nganu make karo buahmu. Oh ya. Nanti Jumeneng ora? Ya apike iki. Nek jumeneng dompo iki kok. Hah? Lho justru apike nggo ngono kuwi. Iya. Hiburan. Heeh, dijumenengke ya. Ya wis jumeneng. Ya dijumenengke, disepoti apa ora? Ya sepoti no. Ngomong dhewe disauri dhewe. Ha ya apa lah ngene ket mau kok wisan ngomong dhewe sauri dhewe iki. Monggo Bu Ayu, Bu Neti. Mae. Heeh, disepoti kanca-kanca, disepoti. Duk duk cek. Sugeng dalu Bu Ayu Bu Neti. Sugeng dalu. Oh sugeng ngenjang. Iya, Wis esuk eter. Lali. Pripun Mas? Menangani pamundutan Saking saking Mbak Linda Singapura. nah, Nggih. nyuwun kadung tresna Mohon menika. kadung tresna sampun wareng nyawer 250.000. Kuwi kas apa ora? Kas. Kas no. Kabeh kas pokoke. Panas ra jamane iki. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Langsung napa Dibawane langsung ki ya. Apa-apa ki kudu dibawane. Mak. Ayo, Mak. Mak sik apa? Oh, Mak. Oh, Mak, monggo Mak. Kok aku. Ayo, Mak. Rena wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra ayo Bu kayung yon marang slirane Madang Mas Bim. Madang. tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara Nggih. Nggih. Monggo Bu. Monggo, monggo. Lamat wis katon tejane yen mo prangkatan
Matur sembah nuwun Bu Wahyu, Bu Neti. Le do joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo e. Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Budhe Prastiwi. Terus lali janjine. Lali janjine. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang, Mbak Nes, iki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Heeh. Roro Jonggrang ki sing bar madang. Karo sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Jane ya ora apa-apa ya. Loro kudu ana duete. Mas Bimaris karo Mbak Anting. Apal.
Mal padu. Mado padu piye to iki? Ya Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki kono duwe sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men bapak catetan. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki oke aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah, ngono jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku nek aku ya blas. Padha to ya wae. padha. Ayo iki mau aja lamis. Ayo Roro Jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wedok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, paling Roro Jonggrang karo Bandung. Hah? Oh, Wah, nggih. Pak Digino. Oh, nggih, Pak De. Ah, Kali Mbak Agnes berarti, Kali gitu. Mbak Agnes. Heeh. Oh. Monggo, Pak De. Ning iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis sonyo tengah wengi lumrang gantaning puspita karengiwaning putyanira sang dicoro mbrengeng lir swaraning madu prongto manungsum sarining kembang bocah bajang sireping sang wangarka gumantos sing dalu jroning ratri datan wonten ingkang cinarita
amung Sang Hyang Pratanggapati ing jemedhel saking Brangwetan. Parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya. Wis dupitatasing kamantian dewasane nengno ganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumpamendo tete kalapa sumawar cita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna eka dwi tricatura panca sapta astana dasa Goro-goro ing jagat ing pakliran sakti mung rumati midilira parapat kuna kawan Kilura Semar Gareng Petrus mauna Kilura Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire
Oh. Alhamdulillah wis gara-gara rek. Gara-gara banter tenan iki mau. Heeh. Gara-gara Kang. Gara-gara Ujupe apa Kang? ujupe ulang tahun PKWL Sing kepira? yang ketiga. Yang diselenggarakan Di Pendopo Jodipati. ya yang berletak di Ya di Gayam. ya Gayam ngendi? Argosari. Gayam Kulon. Gayam Kulon, Argosari, Sedayu, Bantul. Sedayu, Bantul. Heeh. PKWL iki apa reng? PKWL iki peduli kasih warga laras. Wo. Peduli kasih warga laras. Saben taune kagungan kersa wayangan ya, Gong. Heeh. Harapanmu apa lek aku PKWL? Harapanku ki mugi-mugi ditanggap malih. Amin. Terus pokoke ki padha mau nggon lembukan. Doa terbaik yang terbaik pokoke. Iya, iya. Nek kowe apa? Nah, aku ya muga-muga Ngene yang terbaik. jaya. Mugi jaya. Sedaya anggota PKWL iki pinaringan sehat bagas waras. Tambah solid, tambah guyub Tambah solid, rukun. amin. Lancar rezekine ya Rek, amin. Sing nyemek-nyemek sik ya. Heeh, sik nyemek-nyemek sik Karo minangkani pamungkutan minangkane iki mau. pamungkutan teruske nggon limbukan mau sing durung dipinangkane. Sing nyemek-nyemek sik karo dinggo leren kanca-kanca warga laras. Heeh. Ket mau wis dombreng-dombreng wis Dombreng. wis aminor barang iki. Wah iki isih dikancani Mbak Lintang Kairo. Isih masih ditemani. Nak madhep kono ya anakku nek no. Kae wis diesemi. Heeh. Aku menang nyawang kok terus. Iya. Ora apa-apa. Apa arep roba anting moh aku moh. Aja. Kaya nganu. Wis ana sing duwe saiki aja. Saiki bareng bar menikah kok terus lengane sasaka-saka. Jan limet rekol ya. Oleh. Karang dadi ibu rumah tangga iki Subur. direwangi tiba nang kamar mandi barang kok. Jaluk apa reng? Minangkani pamundutan iki mau. Apa? Ana sinom. Sinom Parijata sing nyekar sapa? Mbak Ayu. Iki mat banget iki. Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwalestari. Ya pelok apa slendro? Slendro wae. Slendro wae. Iya. Nolak. Monggo Mbak Ayu. Mbak Ayu kok. Aku arep muni Mbak Watu ngono. Leru. Kosike. Urung to? Sabar. Sabar. Iya.
Yo, monggo. Yuk. Sembah nuwun Mbak Ayu. Jian mat. Heeh ya, Truk. Wis. Arep apa, Gong? Aku wis nampari Jotho. Wis po. Kowe wis. Kowe mau HP-mu ana apa pamundutan sing urung dipinangkani ta? Wah niki lho ana meneh sawer 250 dari Mbak Linda Singapura. Oh iya. Nyuwun tembang kadung tresno Mbak Ayu lho. Matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Oh, kok Mas Gading kabeh iki? Semangat Mas Gading dan Mas Gading. Nggih. Lah iki sing siji request kadung tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune kadung tresno kabeh. Wis kadung tresno kabeh wis piye? Aku piye aku ya mung manut. Manut dadake siji wae, sapa? Ndang. Ayo. Ayo. Didum. Didum wae, sing dereng. Bu Neti, Wahyu. Heeh, Mae, terus Mae. Bu Watu. Watu, kok Bu Watu? Wis to, percaya to.
Mbak Antil lho ora iki anu Mbak Antil. Sopo kuwi mau? Wah, aku wis ping 3. Yo. Aku wis ping 3. Yahene kok wis ping 3. Saya yahene ka mongko. Boros. Dedep tidem prabawaning ratri sasa turu wis manjer kawuryan tan kuciwa mamanise mangep sri nateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning cakra wala winulat ngalangut